Dek piyen ake sing do gulem marang sliramu sing tak tresnani ora ngerti kowe salahe apa rasa tresno apa kuwi salah rasa tresno ra iso dijaga ben kali banjir segara ampir wong sawiji wong sing tak tresnani aja ngono aja ngono aja ngono pengin ngono aja ngono ora nyono ora nyono ora nyono arep ngono kudu ngono banyu kali mandek ning segara bening putang apa jare ning kono ati iki kadung tresno susah seneng aku lilo nerima banyu kali mandek ning segara yen dipendhong hampir dadi cilaka ati iki kadung tresno yen ora dek luwe becik rasida domene rasa tresno apa kuwi salah rasa tresno ra iso dicegah ben kali banjir segara ampir wong sawiji wong sing tak tresnani aja ngono aja ngono aja ngono pengen ngono aja ngono ayo aceng ora nyono ora nyono ora nyono arep ngono kudu ngono banyu kali mandek ning segara bening putang apa jare ning kono ati iki kadung tresno susah seneng aku lilo nerima banyu kali mandek ning segara yen dipendhong hampir dadi cilaka ati iki kadung tresno
Luar biasa Mas Memble ya.